telung barang murah tapi gak murahan, Mas. Paket apa iki? Lho, paket manten anyar, manten kawah. Oh, iya iya iya. Iki lho, Mas. Kayak iki lho. Oh, nggih gulung gem. Oh, iya iya iya. Heeh. Bebas pilih warna ya. Heeh, pilihan motif akeh. Iya. Nomor 1. Nomor 1. Nomor loro apa? Nomor loro ya iki to, Mas. Oh, ya ada pakaian. Ya ada pakaian, ya ada cawat-cawat yo kena. Kayu jati ki Mas ya. Kayu jati to teko kono gak jati gak satu tuku. Dian tenan murah Nomor tenan. loro. Nomor telu ah. Nomor 3 ki. Iya, nomor telu. Nggih macak bojomu ya lho. Iya, Milih sing dandan. bunder, sing kotak yo eneng. Oh, pilihannya akeh. Kondisi dingkleke. Gratis dingkleke. Yo wis bonus bantal sak gulinge. Oh, bantal guling gratis. COD Mas iki. Oh, bayari COD. Iya toh, Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta iki gratis ongkir. Oh, gak nambah ongkir. Gak sanambah ongkir, regane yo murah. 4.500.000. 4.500.000 oleh barang telu. Oh, ya cara melenge piye ben cara ngerti. melenge to. Heeh. Cara melenge iki genah. Ning isor bawah profil wis Iya. kare ndudul apa disalin ngono wae. Oh, iya. Paket kamar murah 4.500.000 lan oleh komplit gitu.